A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Marharganing tias seniloso nugroho katentreman mugi tansah kajiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan walakin saku dumadi rahasya niskala. Amin. Nuwun dumateng para ping sesepuh ingkang duhudadi nurmatan, ingkang sampun ana ing mawas lebet ing pitutur kikating panembah ingkang pantes pinundi saha pinabekten. Para pangemban-pangemban ing praja panjenenganipun Bapak Kepala Desa Dalas Doyo berangkatipun ingkang minangka pandang panduming para kawula tasih ingkang pantes sinudarsana. Dumateng para alim, para ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang minangka pandang panduming kidati manembah, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ali Sofri, Bapak Kiai Gusto Manan ingkang kula cadhong barokah doanipun dumateng kadang Desan Sukresno, panjenenganipun Bapak Wagiman, Ibu Kamsiah, dalah sapangonjong ingkang pun parangasani panjenenganipun Bapak Muhajir saking Klatah Desa Giombong RT Tunggal RW 3 Kecamatan Buno Kabupaten Purworejo ingkang duhudadi dihormatan. Dumateng panjenenganipun ingkang duhudadi nggih Bapak Budiman Ibu Asma dalah sang pinanganten sarimbit ingkang nembe bingahing manah. Dumateng para tamu kakung Sumawana Putri ingkang dahalet kalingga murdani agrami. Dumateng kadang mitra mudha ingkang kinasih, kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksana. Dene kula kumawantun marak mangarsa nempel kamardikan panjenengan ingkang katembe lawan pangandikan. Inggih awit pradoba keparingipun ingkang hamut ugati nunjih panjenenganipun Bapak Budiman Tuwin Ibu Asma saperlu ngaturaken menggahmu dari gondro babaring sedya kuwi kados sing gati anggenipun ngawontenaken paharjan prasaja ing siang kalenggahan menika. Ananging sadereng kula ngaturaken menggah udari gondro babaring sedya supados murwa madya wasana tansah mangke rahayu kalis ing rubidane ing sambikala. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken manungku puja ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun kepareng-paring nikmat rahmat hidayah saha inayahipun katitik rahayu satun dumadi tansah kajiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan sami. Wonten ing ingkang siang menika kula lan panjenengan saged kempal manunggal wonten dalem pawiwahan mriki kanthi mangke kawilujengan. Raos syukur monggo ikra kanthi kalimah tamit sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam mugi katetepna dumateng panuntun umat mustikaning jagat. Nggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan antuk-antuk sapangetipun wiwit saking alam donya ngantos dumugi belahan dunya. Para rawuh ingkang kinurmatan, lumantar kula
Bapak Budiman Saputra ngambali ngaturaken pambagya sugeng rawuh sinatan raos panuwun ingkang tapo pepindhan awit saking rawuh panjenengan sami. Cuma bingai manah ngantos boten saged rinumbaka ing ukara. Ing salajeng mugi kasekecakna pinaraing palenggahan ngantos paripurnaning pahargyan mangke. Menggah wigatosipun panjenengan kaaturan rawuh wonten ing siang kalenggan menika kados ingkang sampun kacetha wonten ing serat sedahan saha warta ingkang binandung ing karna bilih panjenenganipun Bapak Budiman netepi darmaning asepuh kami waha putra maharga siwi ngentas pitulus kenya putrinipun nuninjih Roro Ayu Catur Budi Astuti ingkang jinatu krama kaliyan Bagus Tukimin putra jalu saking panjenenganipun Bapak Wadiman Ibu Kamsiah ingkang saking Desa Gyombong RT setunggal RW 3 Kecamatan Bruno Kabupaten Purworejo ingkang sampun kalampahan ijab minutut satani agami lan negari ingkang menika Korikala 8 kirang langkung tabuh 8 kanthi manggih rahayu lujeng boten wonten pabengan setunggal menapa ingkang menika dumateng para rawuh kersa paring puja hastawa puji astuti dumateng Jang Pinanganten Sarimbit anggenipun badhe lelumban wonten madyaning bebrayan agung mugi tansah atut runtut mangke bagya mulya ingkang sinedya rahayu ingkang tinuju jumbo ingkang kinayuh luwih basuki kang KSD mugi enggal saged pikantuk pituwasing patembuyatan ingkang saged momong putra ingkang saleh lan salehah amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang dihormatan kaleksanane pahargyan ing siang kalenggan menika saged kalampahan inggih awit saking pambiyantunipun para sanak kadang tangga tepalih pawong mitra tuwin para rawuh ingkang sampun paring pisumbang awujud menapa kemawon ingkang sanyata saged ngenengaken sesampungan ingkang menika Bapak Budiman Sarimbit ngaturaken agenging panuwun awit saking pambiyantu panjenengan namung saged nyuwun dumateng ngarsanipun Allah mugi-mugi isih pambiyantu panjenengan pikantuk lelintur ingkang satraju miwah bebingah saking Gusti ingkang Maha Mirah ingkang langkung kathah amin ya rabbal alamin. Pungkasane atur mbok pilih wonten pucane bojo krama ingkang boten anuju prana mbok pilih aro ingkang kirang wanu lungguh ingkang kirang mungguh suguh ingkang kirang lawuh lan kirang nyimpan perempuh anggenipun Bapak Budiman lan nampi rawuh panjenengan sedaya mugi para rawuh kersa paring samudra pangaksama semanten mugi kula minangka talang atur wonten tunuk kaping atur ingkang lantur ro kiranging subasita ingkang singlar ing tata krama mugi diagung ing pangaksama. Akhirul kalam puji Tuhan nabi bidak wawah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.